Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, aku ngene sik iki aku arep mapak sik. Mapak yo jemput HP. Aku nukono HP nggo duwi. Mergo ngetakno aku nek pas wayah pun mae gak iso. Dene aku nukono HP kuwi menang-menang. Lembenan apa jenenge? Ngetakno nangis. Muga kangen mae pengen telepon. Nek HP kan iso dienggo VC, telepon petuk mae ngono pemirsa yo. Mak iki menang-menang aku kejutan kudu iki. Gajian kok nah HP adine. Yo jane kan umur 3 tahun yo urung cocok pemirsa sekali HP, tapi VPN zaman saiki kan cah roto kuwi. Cuma yo engko tak kei. Oh jenenge tak wektuni lah yo hampir gak kebablasan rusak ta iki dolan HP. Oke mas. Nggih. Sampeyan rumah ndi mas? Ora nguri kono. Oh gini anu. Nah, nguri marek jas. Mas ya. Ya iya. HP mas ya? Iya adik kula mas. Terima kasih, Mas, ya. Oke mas Monggo. monggo. Ya pemirsa. Makasih mas ya. Ya pemirsa HP-ne. Iki pokoke jangan terus dhisik. Alah, ketok jenenge. Adun sik. Iki aku kan ini wis terus acarane ben noga entuk scam, mesti scam iki penipuan. Kudu watuk iki gurane semester. Mergo iki nek tokone cara mono, nek tokone iki gak roh tokone sing apik piye iki iso tuku HP dikirime. HP bekas utawa watu ngono pemirsa dine ta. Untungnya aku wis roh iki nek carane tuku HP online iki piye ben entuk iki ori, mesti ori iki asli saka konone ngono. Carane iku pemirsa karek iku ki minimal tukune ning store asline utawa ning toko asline. Iki aku tukuku ning Shopee pemirsa. Dadine pomo iki kan tak tukono Poco duwe. Nah dadine yo ketika ning Shopee koyo Poco official, Poco store official. Nah aku gara tulisane mal mbek ori. Nah kuwi toko asline. Dadine iki alhamdulillah aman. Koyo apa barang iki. Lek paket. Kayak kae Infinix barang HP ku iki kae. Yang goleki ning store ngono, Infinix official. Dadine yo dikirime ibaratnya koyo langsung saka tokone asli langsung ngono lho, gak sing saka toko abal-abal ngono. Alhamdulillah. Nanti gue kejutan tuh ya. Mumpung duit dolan, kita buka besek gelan. Gue di ngehno kotakane HP ae no hampir. Masa gede-gede nek gue. Ngaleh. Aku tidak dimulai. Poco C71 segelan ya. Seneng apa ding wis. Ya iya. Kowe jengganggu. Wis iki HP-ne wis ning tangan karek goleki momen go ngono. Ratus iki. Dene omah iki kok ceritane petak prank dhisik. Ya bener. Tak tukokno HP mbok sing HP tapi di sini HP kawak. Tapi sini HP kawak, dose HP kawak. Iki untung-untung ki mbek engko tak bungkus ngene. Nah ngene tak tukono solasine, ya kan ketok ngene. Baik tak jupuk ngono. Salahku mau pemirsa malah tak sebak goteng. Piye? Gak apa-apa. Aku penjupuk duit. Tuku solasi. Dekku entek. Yo kan digo nyolasi kardusine mau lho pemirsa yo. Digo nyolasine.
gerang. Balik. Dek kontak pemirsa, iki engko dienggo tuku solasi, dienggo nyolasi kardus e mau neh. Astagfirullahaladzim. Ya. Saldonya 2 digit. Mbak, nomor solasi ada? Putih? Kuning. Ya. Kecil kan? Ya, yang kecil aja. Oh my god. Ya, nggak apa-apa. Solasi kecil yang 1000 ada nggak? Murah. Duit saya kan kak popo ngeratehna ya berat. Barini. Berapa? Adanya itu berapa ya? 7.000. Kalau yang itu berapa yang putih itu? Belakang. Nggih? 8. Itu Solasi apa? yang kayak gitu cuma yang lebar ada gak? Itu berapa ya? Lah sing cilik gak ono apa? Nah, ya sing cilik iki to. Mesti sing ukurannya cilik ngono. Oh, solasi. Iya, Cilik solasi. apa gede? Yang kecil ae. Jadi kalau koin aku ya ora. Entek. Oh alah, nggih pun, Mbak. Nggih ngapunten nggih. Solasi nih. Gimana duwe ngowak pengen mau welok. Kira nek wong metu mesti delok iya karo kene iki wis. Kene iki wis. Jo kondo-kondo kok malah. Delok ya yo ibaratnya pitik jago diloki pitik piyek cuwili ya ora saru ya ora. Kudu meleh ta ojo. Metu aku kita solasine kok keduse diubet-ubet ngono. Aku pas mangan tiba-tiba kayak kadut. Ya wi. Lah mangi Mas Andi iki metu ki jebuk iki mang. Lah terus sono dibuka tek dibuka zong. Nah. Ini semene yo, tengah yo. Apa nih bebek sirah aku ki? Emoh. Semene. Oh kucing. Gak menggur ini sorne. Sini. Semene pas tengah lo tengah. Gilo aku sakno. Ih. Anjay. Ih. Gilo. Metuna. Romnya ya ora diresek ya. Karo ya wis mosek. Wis mateng ora mbok jek. Ora tak pateni sik. Oh aku sibuk iki lho. Tanganku mesti abeh engko. Nah, tadi engko Dwi. Iya iki Dwi sirahe tok. Aku iki. Wah, iki aku iki. Aku. Iki telu. Nih, semene. Ini. Peltekan. Ayah.
Ya Allah, sakno aku. Mas mene tok man yo. Ngene ya, yo. Gitu. Dere. Ya, itu wae ya. Tubun. Duwi sesar resik. Tek aku i. Yo sing sesar kowe dek. Nah, sakno aku. Oh, alah. Nah, sakno ya Allah. Maaf Ele, maafkan aku. Bro. Tuh. Kucingnya wae. Piro? Aduh. Tutup ya, Pak. Genine koyo ngobong wong ae. Lho, wi. Lho. Di. Kae apa kae? Ada nasi tok kae. Aku ndekne tuku bumbu iki pemirsa, tuku bumbu marinasi. Amane mau tuku tempe, terus Mbak Nane ngomong, "Gak bisa tuku iki, Pak." Salah. Aku gak Mbak gak duit murah iki pira 12.000, dadi duit duit aku. Kowe krungu kata murah iki diserbu. Tak olah sisan deh kucing ngirik tenan. Hei. Tuh. Sangkuni paring Warto. Mono uto boncono. Mata Pak. Ora meletak. Potong. Kuwi umbase udine jamur dia muga ya. Wes. Ya. Lho, wis tak lho. Entuke papat pemirsa. 12.000 tak papat menurut pemirsa worth it tidak. Harusnya worth it ya. Lho, dadine semene iki. Wis sing isa-isa pokoke bumbu. Moh. Moh ki lho. Gue lanjut bermangan gimana kok kan etok-etok kok nyurprise duwi gitu loh. Ini ki nek dikei marinasi dikei uyane ora ya? Gak usah. Pasane dipak-tinggu Pak goreng lombok. Yo tadi kita ngomong bareng-bareng. Ini buluk bae kowe enak, Pak. Buluk me sambel. Ini tiga cilik, ini berhasil ya. Belum ikut. Masih gue sesok ya pemirsa, kita harus hemat. Lele tak kon goreng opak aku nyalasin lagi sih. Aduh, gimana duit apa sih bu? Tuh, terima kasih Pak, tapi mau punya saya lu. Kan saya nggak percaya nih.
Jus ora, jus ora, jus lah masa ora. Hihihi. Emang ki duwe wis tega sama tuku solasi. Ndek emang yo. Buka HP ndelok ngene, botong bocah ini. Tengok apa kan di enak iki nih. Nek iki lho. Saya percaya. Jos. Oh, jos. Ane balik. Mangan ambek ngelewati gawe tak kayak hadiah.